Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak Ibu ingkang satuhu kinurmatan. Sajalangipun sumangga tansah kula nderekaken memuji mringkarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa. Netepe ing pepadhanipun amari kelu tansah ngaturaken pamuji syukur rahayu. Non inggih hambung saking seh welasanipun kula panjenengan sedaya kapareng pinaringan daya kekiyatan satemah saged nunggal ngempal ing sasana riki saperlu nekseni saha mangertosi tumapaking karya upacara tingkepan ingkang sekedhap malih menawi Gusti ngudali badhe kangungan momongan saderengipun tata rakiting adicara tingkepan kawiwitan. Kaperanga kula ngaturaken menggah rantamaning titi laksana. Sepisan pambuka kaping kalih atur pambyangyaharja saparipurnaning atur pambyangyaharja tumuli tumapak gatining laksana nenggih adicara. Kaping 3 inggih rerakaning adicara tingkepan inggih sungkeman siraman sesuci pecah pamor brojolan antiga singaran cengkir gading nyampingan luaran saha simparan wiyosan kudangan bubukan kembulan saha unjukan rencakan rujakan saha dawetan. Dene minangka petiting titi laksana inggih panutup. Mekaten kula wau menggah rerocening titi laksana ingkang rinacik. Semangga enggal tumapak gatining laksana ingkang kaeka nun inggih pambuka. Minangka pambukaning titi laksana sumangga kanthi patrap ingkang sampurna kula nderekaken mamuji muhung mringarsanipun Gusti. Puji pandonga rahayu sumangga kula nderekaken mugi Pangeran ingkang mahawikan paring berkah satemah adicara tingkepan saged lumapah boten cengkah kaliyan racikaning titi laksana mung akarya bingah mringkang samya lenggah Pambang Raharja. Awit saking bingahing penggalih Bapak Ibu dupi priksa paduka ingkang sampun lenggah satata pepak sinarja. Bandaring wacana kasumanggangaken dumateng Bapak Ibu mekaten kula wau menggah pangandikanipun ingkang hamengku gati lumantar panjenengan. Adicara
Saklajengipun inggih menika upacara tingkepan. Ingkang kapisan inggih menika sungkeman. Dumateng ngersanipun ingkang bebesanan nun inggih kaperanga sawega ing diri kanthi lenggah ing sasana ingkang piniji. Dumateng Ibu Juru Paningkep keparenga hangati Nimas Ayu serta Dimas Permadi lumarap ing ngersaning ingkang Rama serta Ibu. Ingkang kaeka Nimas Ayu badhe sumangkem dumateng ingkang Raka nun inggih ingkang garwa Dimas Permadi sineng senan mring para preda. Sasampunipun sumangkem dumateng ingkang Raka nun inggih ingkang garwa. Kekalihipun arsa anuswa pepadaning ingkang Rama miwah ingkang Ibu. Siraman kados sampun lenggah satata Nimas Ayu serta sampun sumanding hanjeningi nun inggih Rama miwah Ibu. Arsa ginarujuk ing warih kasoking toya serta pamuji donga rahayu. Lamun ginanta ing wardaya kadya udan besuki. Sampun jangkep 7 cecahipun Nimas Ayu pinarangan ineringan jamas pasiraman saking tuk 7 sumber. Sesuci salajengipun ingkang Rama kepareng paring sesuci kanthi toya kang minjil saking telanging kendi pranata. Kanthi sesuci prata ing saraduning sarira mugi-mugi Nenek Ayu tansah pikatun pitulungan serta pangayoman sentosa ing Jawa. Pikuh ing raga manunggal tekade nyawiji rasane satemah mantep ing wardaya kalamun badhe kangungan putra. Pecah pamor paripurna paring sesuci kandi arsa kapecah mring ingkang Rama wiwah ingkang Ibu. Brojolan paripurna mecah kawah tumuli katindakaken adicara brojolan. Ibu Juru Paningkep kepareng jumanekaken niki Ayu. Antika kadawahaken sangajenging jaja pecah sanalika. Kuninge Antika pralambang rah, putih pralambang sungsung. Nini Ayu mugi tansah sinengkuyung mring rah lan sungsung angenira bubut ingkang putra. Satemah sarira tansah sentosa sinangga ing kebagaswarasan.
Sigaran. Salajengipun Nini Ayu kakanthi mring bapak ibu tumuju dumateng sasana busana. Dene Bagus Permadi tetep jumeneng ing sasana riki saperlu nindakake adicara sigaran. Kados sampun sawega samudayipun pramila saumangga Dimas Permadi kula aturi jumeneng ngadepi cengkir. Para tamu kasuwun paring panjuruh amrih Dimas Permadi sakalangkung. Sakalakung bombing lan greseng menawi sampun samekta badhe kula abani. Satunggal kalih tiga cengkir gading sampun binelah kados pundi para tamu wujudipun pas tengah menapa meleset. Mekaten para tamu, cengkir sampun kasigor pranyata singaraning Dimas Permadi meleset. Pratandha badhe kangungan putra kakung. Nyampingan. Salajengipun adicara nyampingan dumateng juru paningkep kula sumangga luhuran lan simparan. Katinggal sampun pantes gandes luwes tur kewes Dimas Ayu. Salajengipun badhe katindakaken adicara luhuran. Luhuran ngemu pralampita sinandi bilih ingkang garwa setya tuhu serta tresna mring pawestri satemah suka pitulung amrih laire ponang jabang bayi kalis saking Sambekala. Caranipun Dimas Permadi badhe nigas janur kuning ingkang tingalusaken ing padharon ingkang garwa. Tinigas saking ngadhap manggigil. Sasampunipun ninggas janur kuning, Dimas Permadi mundur 3 palengkoh lajeng lumanjar sasenter santeripun lumajar ing Bagus Permadi dedya prantanda gongsor wilijing ponang jabang bayi. Ing palataran Dimas Permadi sigra nendang klenting pratandha pecahing kawah. Hanyimpar ayam prandana gangsaring lair. Wiyosan. Para ibu ingkang kinurmatan, salajengipun sampun dumangi mangsa kula adicara wiyosan. Nun inggih pralambang miyosipun jabang bayi lumepas saking guwa arbaning rena. Kalamun ponang
Jabang bayi Wustapa brata ing guwa garba Nawa Candra dasa ari suwene. Kepengin weruh padaging donya endahing jagat kanthi lahir ing alam padang. Pramila sumangga ikan sapisan calon eyang putri nun inggih eyang pambudi kula aturi nampi wijiling ponang jabang bayi. Paripurna wiyosan cengkir gading kang sepison. Salajengipun cengkir gading Dewi Kamaratih badhe kawiyosaken pinapi mring eyang putri Dwija Hartana. Sampun tinampi age eyang kakung Dwija Hartana marapagi eyang putri Surwa Sarwi gupuh ing pitaken. Undangan. Ibu Pambudi saha Ibu Dwija, panjenengan samenika sampun dados Yanti utawa eyang putri. Jadi para tamu kepengin mangertos kados pundi menawi panjenengan ngundang wayah. Kados pundi ibu-ibu menapa panjenengan sarujuk menawi eyang-eyang menika ngetingalaken caranipun ngundang wayah. Menawi setuju, paring keplok ingkang gayeng. Yes. Ibu Pambudi saha Ibu Dwija menika tamu sami keplok malah kepara gayeng. Tegesipun panjenengan kedah ngundang wayah, monggo. Bubukan. Salajengipun para eyang menimang cucu utawa cengkir gading lan diturukaken wonten papan ingkang sampun disiapaken. Kembulan lan unjukan. Sumangga Dimas Permadi lan Nimas Ayu kula aturi mundhut sekul salawuhipun ingkang wonten tumpeng 7. Dhahar kembul sesarengan mratadani guyub rukuning tiyang mangun brayan. Guyub rukun dedya pradanda kabagyaning kulawarga ngunjuk toya wening dedya pradanda. Kalamun sekehing tindak tanduk muna lan muni kepengalih kanthi wening. Kukupan. Paripurna acara kembul bujana dhahar dedulang calon ibu bapak badhe nindakake kukuban. Sanis karaning sarana busana badhe kaasta dumateng papan palereman. Nun inggih papan ingkang piniji ingkang pinidados saged dados sasaraning garwa
Angenira ngerantu wijiling sunu. Sumangga Dimas serta Nimas. Rencakan. Rebutan piranti ingkang dimigunakake dene upacara tingkeban. Rujakan lan dawetan. Kalamun sampun antri mundhut rujak miwah dawet dumateng para tamu kersa kembul bujana ngrahabi pasungatan ing papan ingkang piniji kanthi ladi pribadi utawa prasmanan sumangga. Pungkasan. Purwa madya sampun dumungi pungkasaning titi laksana. Mawantu-wantu panuwunipun ingkang hamengku gati kunjuk mring tamu ingkang minulya. Para kadang sentana, kadang panuwun grida, tanga miwah tertepalih ingkang sampun paring aguh pratikel bau suku bondo beya amrih kasembedyan saha rancaking titi laksana tingkeban ing wanci menika. Ingkang hamengku gati humung saged nyenyuwun mring ngarsaning widi. Mugi Gusti kapareng nendahaken lelintuhu ingkang satraju syukur bagih hang langkungana. Petit pepuntoning atur kula pambiwara kalamun wonten cicir cewet kuciwaning atur jalaran kirang pandapuking basa kirang runtut pangragiting ukara. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.